bisa marah resep India. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, salam sejahtera, salam budaya, dan salam rahayu untuk kita semua. Saat derengipun kula masakan sambutan atas nama ketua grup kula badhe menalaken duwin asma kula Jumadi. Ingkang sebelah kula Bapak Charjimin, ingkang sebelah kiri kula Muhammad Asrori. Kula sa renjang niki mewakili grup PEOA penggemar Elisa Porcaros Alasso. Nyuwun ngapunten kula badhe maosaken sambutan ingkang sampun dipun tulis WA ketua grup panjenenganipun Bapak Wisnu Suryanto. Selamat malam, salam sejahtera buat kita semua. Kepada Bapak dan Ibu sekalian, malam ini untuk yang ketiga kalinya, grup penggemar Elisa Porcaros Alasso PEOA kembali mengadakan pertunjukan wayang kulit dengan dalang Nyi Elisa bersama warga Laras. Pertunjukan kali ini diadakan dalam rangka halal bihalal anggota grup PEOA setelah satu bulan lamanya menjalankan ibadah puasa di bulan Ramadan. Semoga melalui pelaksanaan ibadah puasa ini, anggota grup PEOA semakin meningkat kualitas keimanan dan kehidupannya sebagian dari warga negara Indonesia yang penuh kesabaran, kasih sayang, sesama, dan selalu berusaha memberikan sumbangsih yang baik dalam kehidupan bermasyarakat dimanapun berada. Grup PEOA melalui kegiatan menanggap wayang ini berusaha untuk memberikan kontribusi kepada masyarakat melalui gotong royong, nguri-uri, budaya Jawa, khususipun wayang kulit. Wayang kulit merupakan puncak dari seni budaya Jawa yang penuh dengan nilai seni yang menakjubkan dan adiluhung. Di dalam wayang kulit terpadu ke beberapa unsur seni seperti seni musik, seni suara, seni lukis, seni ukir, seni gerak, seni drama, dan lain-lain yang terpadu dalam sebuah pertunjukan budaya yang harmoni nan indah. Inilah sebuah kekayaan budaya Jawa yang wajib dirawat dan bahkan dikembangkan dengan baik. Kemunculan Nyi Elisa Porcaros Alasso sebagai dalang perempuan yang sudah beberapa kali menampilkan pertunjukan wayang kulit bersama warga Laras ternyata sejauh ini mampu memberikan sebuah pertunjukan
wayang kulit yang berkualitas baik dan mampu menyedot perhatian banyak pemirsa. Memang masih perlu perbaikan dalam beberapa aspek seni pedalangan, namun kami grup PEOA merasa bersyukur dan bangga dengan apa yang sudah ditampilkan oleh Nyi Elisa bersama warga Laras sejauh ini. Kami berharap Nyi Elisa Orkaros Alaso terus dapat menekuni dan meningkatkan kemampuan mendalangnya sehingga ke depan kami berharap Nyi Elisa juga mampu menyuguhkan pertunjukan wayang kulit Semalam Suntuk dengan baik sebagaimana gurunya yaitu almarhum Ki Seno Nugroho yang sangat kita kagumi dan kita cintai. Semoga insya Allah. Pada kesempatan ini, saya selaku ketua grup PEOA mewakili seluruh pengurus grup WA PEOA memohon maaf kepada seluruh anggota dan berbagai pihak kepada apabila selama ini ada tutur kata atau hal-hal lain yang kurang berkenan kepada Bapak dan Ibu sekalian. Kepada seluruh anggota PEOA, anggota warga Laras, dan seluruh pemirsa yang merayakan, saya mengucapkan minal aidin wal faizin, selamat Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah, mohon maaf lahir dan batin. Dan marilah kita saling memberikan maaf satu dengan yang lain, saling mendukung sehingga kebersamaan dan gotong royong kita, khususnya untuk nguri-uri budaya Jawa semakin kuat. Kepada Nyi Elisa, Anda adalah mutiara dari timur yang mulai bersinar indah cemerlang. Anda adalah pelaku penting dalam dunia pewayangan saat ini. Teruslah bersinar, berkarya, dan berkreasi. Saya mengucapkan selamat mendalang, semoga berjalan dengan lancar, sukses, dan menghibur. Kepada grup warga Laras, kami berterima kasih karena selama ini telah memberi hiburan wayang kulit yang berkualitas tinggi. Semoga selanjutnya tetap menjadi grup yang terdepan dan dicintai oleh masyarakat. Amin. Pada bagian akhir dari sambutan ini, saya mengucapkan terima kasih kepada 46 anggota grup yang telah sukarela memberikan donasi untuk terlaksananya tanggapan ini, juga kepada para donatur yang meskipun bukan anggota grup WA PEOA, namun ikut berdonasi. Semoga Tuhan senantiasa memurahkan hati, melimpahkan rezeki kepada Bapak dan Ibu sekalian. Demikian sambutan ini saya akhiri dengan ucapan, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, salam untuk kita semua, salam budaya dan salam rahayu. Sugeng dalu, salam PEOA. Kalimantan Timur, 28 Mei 2021, tertanda Wisnu Suryanto, Ketua Grup. Matur nuwun.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanca-kanca warga Laras Daya nyuwun pangestunipun nggih. Sampun siap sedaya? Kita wiwiti. Nyaput temah datan ketinggal sunaring yang arko sidem tanono sabowo kang ono among tintrem tumlawung merawoso penggali wanita kang mapan ing tepining dawi jroning sepo sepi sepah samun among angun jal huswa miwah angelus pernajane lam-lamen dateng lelampahan ingkang kawuri nenggih menikoto warnane sang dewi loro amis ngadeg jegrek yayah tugu sinukarto ngelangut paguting paningal kapatok uruteng kang cokrowolo nadyan rinten dalu dipun rencangi Nyai Emban boreng usodo parandene maksih tumlawung osi enggalih sang Durgandini thank you.
Paning Benawi nyabrang ke wong-wong kang podo liwat kabeh mau manjing dadi laku supaya aku antuk pangapura saka ngarsaning Yang Agung nggonku nandang loro amis kang kaya mengkene nanging ngemban tak arep-arep kaya ngenteni sileming prau gabus kumambanging watu item nganti tekan saiki jebul durung ana tondo-tondo trontong-trontong sulak ing pepadang. Emban, yen ngono apa pancen aku iki didadar karo sing nyipta gesang. Dene uripku ora lumrah. Ora lumrah samaning titah, emban. Kaya-kaya wis pantok puntoning tekadku. Apa aku mati wae, Mban? Duh, Sang Dewi, kula piyambak boten saged gagapi menggah lelampan ingkang paduka sandang batu-batu bat. Aku kaya wis ora duwe pangarep-arep maneh. Mongko jejering anak menyang wong tuwa kudu ngaturake dharma bekti. Bisa mikul dhuwur mendem jero yen wajibe wong tuaku marang aku momong gula wentah ngayomi nuntun nuduhake lan nuladani nanging yen wajibe putra aku mung kudu atur panuwun manut miturut lan ngaji-aji nadyan upama aku pisah kelawan Kanjeng Rama lan ibu mbuh nganti besok kapan rampunge lelakon kang tak sandang isaku yo mung gedhekke pengati-ati lan nyandi pitutur luhur emban nanging aku ngrumangsani yen to aku ora bakal bisa ngarumake gandaning negara Wirata mergo panandangku kaya mangkene mongko aku diarep-arep wong sak negara bisa gawe aruming negara Wirata nanging bakal pupus mung tekan semene emban kaya mangkene lelakone Durgandini. Manudya Ayutama ngambar arum Sang Kusuma. Lelewane milangoni yen ngendika esmunya geget lati. Raden Ayu, semende pasrah kemawon dateng Yang Agung. Jer Gusti menika moho adil. Sampun malih kok putri kraton nadyan suket grinting ingkang saben dinten dipun idak-idak kemawon.
saben-saben sing gawe urip maringi mbon kang mrentul. Saben bangune iso dadi srana panguripane dados ingkang sabar nggih. Iya, yen ngono. Ayo dibacutake nggone nyatang. Tetulung marang wong-wong kang bakal nyabrang ana kali kene mban. Iki monggo Raden Ayu. Monggo, monggo kula dherekaken. Ingkang puspitorum kasire samirono hamre Sretnane Driyo
Jualaju Sang Ayu Pukulun Ulun Kakang Narada. Ah, perkencong Warudoyong pak pong kali codhe sapa sing gawe? Kali oyo sapa sing yasa? Wonten tinimbalan ingkang adawuh kepareng mijil rakanto ing suduk pangudal-udal. Kakang ulun mundhut pawarto. Goro-goro ingkang sumundul ing awiyat menika tuwuh saking goro-goro menapa Kakang? Menapa wonten kayu lan watu ingkang mawa tejo? Menapa wonten brahmana ingkang malik tingal? Nggih kasinggihan Adi Guru, kalenggan menika pancen wonten goro-goro ingkang sumundul ing awiyat ngantos damel horeg lenggahing para dewa ing kayangan. Dene goro-goro menika wonten kalih perkawis nadyan benten panggenan nanging menika wonten sambet rapatipun. Wonten gandeng cenengipun liripun kados pundi Kakang? Goro-goro ingkang sepisan menika awet saking perbawanipun pendhita ingkang tarak broto. Trah Sabto Arga inggih Girisarangan inggih menika pun Bambang Palasara. Kalenggan menika Palasara teteki wonten ing madyaning Wana Tunggul. Adi Guru, Palasara menika cariyosipun katemben mawon meguru kalian pendhita wanita peparep Begawan Rukmawati. Lah, ing mriku Palasara dipun paringi mustika wujud kaca benggala utawi pengilon. Dene wonten lebeting kaca menika wonten gambaripun wanita sulestya ing warni. Lajeng Begawan Rukmawati paring dawuh pangandika, "Palasara, kowe kenapa lakrama nanging sing bakal mbok wengku garwa kuwi wujute pasuryane ya kaya wanita sing kaya ning kaca kuwi." Nah, ngantos engko sapriki Palasara dereng saged kepanggih kalian wanita menika. Mila lajeng tarak broto teteki menika kaping kalih goro-goro awet kaperbawan saking tepining Bengawan Swiluganggo. Menika wonten pesanggrahan ingkang endah dene ingkang mesanggrah ing mriku putri ing Wirata Atmajanipun Prabu Basuketi inggih menika Prabu Durga Bau ingkang wewangi Dewi Durgandini. Lah menapa to sebabipun dipun setraken wonten tepining Bengawan? Krono Dewi Durgandini menika gadhahi sesaket sariranipun anggondo amis bacin. Pramila Prabu Basuketi niku esmulingsem. Awet Durgandini menika dianggep damel wirang. Dados gara-gara kekalih menika nunggal sak kekajengan. Pramila kersanipun Adi Pramesti kados pundi kula namung dereke mawon. Leng-leng ing driya mangung-mangungkung kanduan rimang ler leno tarandang kanen yen tan tulus sawang kudyah utama ung Kakang Narada menawi tetelo mekaten monggo ulun lan Kakang Narada sakmenika tumurune marcapada mrepeki lan jugaraken Palasara anggenipun teteki. Anggenipun teteki tarak broto nanging kula lan Kakang Narada kedah salin awujud boten kados ngaten menika. Kersanipun Adi Guru, monggo salin wujud dados peksi emprit. Oh, nggih. Wah, yamene wis dadi manuk. Ya, nggih, derek kemawon. Monggo kula derekaken Adi Guru. Thank you.
Purwana Tunggul ana sawijining titah lagya tarak broto mahas ing asamun ngisep sepining Supana. Lah menika to warnane pandhita muda saking pertapan Saptawarga ya ing giri sarangan peparap begawan Palasara. Nalika semana kagol-kagelan ing penggalih dereng saged manggihaken salah satunggaling putri ingkang cinitra jroning kaca benggala, mila saya sekung denya ngeningake cipta dadak sakala wonten panggiri godha manuk empret cacah kalih kleper-kleper miber sak nginggile mestakaning sang begawan Palasara. Cipta renggane ocaing peksi kekalih menika. Mengkota wong wadon, apa wong lanang? Jare kowe bakal nengkarake wiji dadi upama cara menungsa ngono, awake dhewe padha cumbono andheng asmara. Ya pancen mangkono, nanging arep andheng asmara ki ya kudu manggon ana omah, mula aku gawekno susuh ya wong lanang. Ning aku nek mbok gawekke susuh ning dhuwur wit-witan, moh aku moh. Ora penak nek digo bercinta. Bola kowe pengen mapan ana ngendi? Aku gawekno susuh ana ning mestakane pendhita sing lagi topo kuwi. Aja semangkean. Awake dhewe mung bangsane iber-iberan. Aja nganti wani ganggu marang pendhita topo iki, mengko kena kesiku. Wis, ora yen melati, wis rasa kesuwen ayo gek gawe susuh. Ya wis aku kari manut. Ayo gek gawe susuh, gek mapan ana mestakane. Yen mestakane Bambang Palasara ki nariya susuh manuk parandene saking melenging semedi datan kegut datan kongkeh ciptane galih muhung manteng nyawijing tekad nyuwun marang purbaning Kang Maha Kawasa prih kasembadaning sedya. Manuk emprit loro padha ngreridu nggonku tapa banjur mapan utawa nyusuh ana ing mestakaku ora dadi ngopo. Nanging bareng endhok kok malah banjur padha mabur lunga. Mongko ndoke ditinggal ing susuwe. Kaya ora tanggung jawab karo ndoke. Manuk emprit kowe murang tata. Aja takon dosa mabura tekan ngendi bakal tak oyak kowe. Thank you.
manuk sabaeni nanging malah semungino marang aku. Mabur nglumpati bengawan. Banjur mencok. Manuk, ojo nyalake pola soro. Kepaksa kudu tak lepasi jemparing. Gajah ingkang manglung ing tepining begawan. Kocap, empret kekalih sinipat jemparing dening sang Polosoro saged angendani temah oncat. Jemparing ngenani sirahe Reca Gajah, temah ebah ngantos Reca Gajah cumemplung wonten ing benawi. Ngenani sirahe Reca Gajah banjur kacemplung ing benawi. Mula jagat sineksenono besok yen ana endaing kahanan papane kita tengeri liman benawi yo Gajah Hoyo. Sejatine manuk tenan napa ya manuk salah kedaden. Mula sedya tak bujung meneh. Aku mung sumedya ngerti sejatine sapa manuk kae. Nanging piye? Gonku bakal nguyak manuk kepalang benawi semene jembare. Mongko banyune nedeng beno. Coba aku bakal nyaket ing benawi. Kae kok ana gubuk kang endah. Mbok menawi sing manggon ana kono ana tukang satang. Aku sedya nyuwun tulung supaya disabrangake. Oh,
sembah nuwun. Wah, iki wis tekan tengah-tengah. Iya, Truk. Wis tekan tengah-tengah lakon. Disapa dulu para penggemar. Oh, disapa dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, salam sejahtera untuk kita semua. Matur sembah nuwun, katur sedaya mawon dari grup penggemar Elisa Orcharus Alaso nggih menika grup PEOA yang diketuai oleh Pak Wisnu Suryanto. Matur sembah nuwun karena ini sudah ketiga kalinya menanggap wayang Celimen Elisa bersama warga Laras. Matur sembah nuwun. Ya, Truk. Ning sadurunge awake dhewe seneng-seneng ya, Truk. Minangkani tetembangan-tetembangan, awake dhewe kudu ndonga sik ya, Truk. Wis dadi adat awake dhewe saben Celimen ning pendopo Jodipati kene pas mulai goro-goro kuwi kirim donga kanggo pepunden kanggo guru awak dhewe ya kuwi almarhum Ki Seno Nugroho. Ya dadi awake dhewe kudu ngirim donga kabeh kanggo kepercayaan apa wae oleh-oleh. Dadi nek muslim ya engko Al-Fatihah ngono, dene kepercayaan liyane bebas menurut kepercayaan masing-masing. Monggo wekdal kula sumanggahaken. Cekap, nggih, matur sembah nuwun. Wah, nyantai ya, Truk. Wingi bar mayang, oh, wingi bar mayang saiki mayang meneh, wah. Maune arep dijak sadurunge tanggal 26. Jaluk ning arep kono, cedhak karo bodho. Nek awake dhewe ra iso, wong awake dhewe ana ning Sulawesi Tengah, dhewe pentas ning Kota Raya ya. Heeh. Dadi ya iki dipinangkani tanggal 28 Mei. Dadi rung adoh karo sing wingi, dadi yo arep EFC, arep PEOA, arep Elover, arep Kopi Sisa wis. Muga-muga kabeh rukun. Wong sing bako adewe iki seneng budaya. Hoo, Truk. Ya, adewe seneng budaya. Ora kok seneng Elisa ngono ora. Nek seneng roh budaya Jawa. Dadi apa-apa nek iso ya dalang sapa-sapa tetep dihargai, tetep ditonton. Sing penting ade tetep budaya, tapi ya tetep terhibur ngono ya, Truk. Apik. Wingi aku ning endi? Ning Palu, ning Bandara Sis Al Jufri, wah. Ketemu karo bapak-bapak utusane Pak Wisnu. Wah. Tiba-tiba datang mendekat kok ya iso mlebu bandara, mbuh kepiye ceritane? Wah, kok iso ya, Truk? Nganggo link ya, nganggo wong dalam. Dadi iso mlebu, terus yo ketemu karo awake dhewe kok yo ketemu. Mongko awake dhewe maskeran. Maskeran brukut, cekelan HP. Kok yo ketemu Mbak Elisa ya? Waduh. Saya salah satu dari PEOA. Saya tinggal di Palu. Nama saya Pak Marsono, nggih. Matur sembah nuwun Pak Marsono. Ditekani ning bandara ngono. Nggawa amplop, wah sangone. Wah, alhamdulillah. Jenenge anu ya wong sing kakean amal ya entuk amal. Ayo, adek aduh kono do kene tetep dilalah kok diparingi tur ya piyaine apian tenan. Iki arep request barang, iki mau ya ngirim jaluk request khusus untuk Pak Marsono, pokmen sing paling pisan dhewe. Soale wingi wis pesen sadurunge awake dhewe mayang apa jaluk lagune Bocah Gunung iki banget kudu dipinangkani. Menika sugeng dalu Mas Petruk, kula Pak Marsono nyuwun tembang Bocah Gunung. Jane sindene sing dijaluk Mbak Oriza ngono. Dikaturaken Ibu Toni Sugiyartini ning Jakarta. Sumrambah para sederek anggota PEOA wonten ing pundi kemawon kanthi atur nyuwun gunging samudra pangaksama mbok bilih kathah lepat kula sak apa iki sak dangunipun pas rawungan ya partisipasi kagem BL sampun dipun transfer matur sembah nuwun nggih Pak Marsono. Wah, matur sembah nuwun Pak Marsono ya. Iki akeh banget sing wis request akeh ya Truk. Ana sing utama iki saka EFC ya request. Request yo kuwi Gembira Loka. Wah, lawas Gembira Loka metu. Ya sujune iki ana Mas Olikin ana Mbak Tatin yo ana. Dadi iso dipinangkani yo. Saka EFC nyumbang untuk PEOA 1 juta. Nyuwun Gembira Loka pomen cara Pak Seno. Waduh. Pokoke dhewe yo ora dong. Biasanya rata dipetingke, petingane ya Mbak Tati rumah solikin kae. Ya dijajal, dijajal. Cek. Agar cangkem mlebokke kok.
cek-cek ngono wis wangun banget. Yai Mas Holikin Gembiroloko. Wonten malih saking Bapak Antonius Artono, tak wacani dulu dari Pak Antonius Artono ngirim 1.500.000. Matur sembahun Pak Antonius Artono. Lagunya bebas, yang penting Mbak Elisa yang nembang. Oke, siap. Niko. Iki wau nggih, matur sembah nuwun katur Bapak Jumadi sampun rawuh wonten Pendopo Jodipati menika. Kalian wakil grup POA yang sudah hadir, ada Pak Purnama, Pak Sarjimin, sama Bapak Muh Asrori. Nggih, matur sembah nuwun. Iki acarane apa to, Truk? Halal bihalal padha. Dadi iki karena bar lebaran. Dadi yo maaf-maafan. Wah, ana ana luput njaluk ngapura ya, Truk. Ana luput kok njaluk ngapura. Aku yang njaluk ngapura ya, Truk. Padha-padha. 0000. Atur sembah nuwun yo iki kabeh ben rukun, yo POA, yo EFC kabeh ben rukun. Iki dipinangkani sik sing saka EFC. Njaluk Gembiroloko. Saka kene iki njaluke yo. Waduh, sore iki. Wingi dolan ing tibu pinangkani Truk. Wah, ini ya durung afdol kalau yang dijaluk kaya ngone Pak Seno. Wah, ya angel masane dalang sabah ini iso kaya ngono kuwi angel ya, angel ini ya harus dijajal kaya dijaluk, jaluknya genti-genten tar genti-genten, maka njuk Mbak Tatin Rumah Solikin. Waduh, ya iso rai gile, ngabani ya dicoba wae, ini ibu-ibu sinden karo bapak-bapak piyaga. Mars ngono kae. Mars ya, Mars. Jaluke Mars ya dicoba. Iki nek nek ngene iki apa biasane wedok? Nek ngene iki lanang. Nek ngene wedok, nek ngene lanang. Rong mesti sadare Mas. Ngene wedok, ngene lanang ya. Alon-alon sih, alon-alon sih ya, Truk. Siap ibu-ibu? Siap.
Ketok ora? Ketok. Sama Adi Prono. Yo, Adi Prono. Ngene apa? Wedok. Ngene? Lanang. Yo, siji, loro, telu. Wingi dalan ing Mas. Engkem biraloka. Dina minggu dene. Acai ono. Undane ono. Punyo-punyo ono. Saset kewan. Apa-apa ono. Pengen praon ono. Perulani ono. Pengen jajan jaka erat kujiwa. Kampile. Udah mudil. Ya iki langsung wae dijujuk Mbak Tatin karo Mas Solikin. Lah pamundutane sih akeh. Kira-kira kaya ngono. Era yo rasa baene dalang iso kok. Mbak Tatin? Iya. Ya. Mas Solikin? Ndi mike? Nganggo mikku lho, nganggo mikku. Ndi mike lah, kowe Bimo. Cek. Cek. Iya. Wes akhirnya ini wes sah, cek. Isa ya Mas, ojo fales lo Mas. Siap. Tenan lo. Ini mbak tunggah kese lo Miki. Orang ding. Piye ben munggah piye carane mbak? Miki ben munggah piye? Disodok. Tak cekelane wes. Ya dicekal ngono kuwi lho. Dok e. Ah kena untu ya. Nyodok e, Dok. Langsung wae ya, ben gak sah yo. Iki mana dalange? Hah? Oh, manut ning aja uruke dodokanku tak kepiyoh ge wae. Yo. Dodokane rasa wae ben delok. Ya, delok iki ta ya. Heeh. Yo. Jiro lu. Wingi dolan ning ndi Mas? Aku ora dolan. Mbok dolan. Mbok dolan. Apa ora dolan? Kembira loka. Ya ngono lho. Ra dedet apa piye kok ora dolan? Terus yo. Dina Minggu torne. Gajahe ono ajae ontane ono apa ontane lho ontane ono ono yo Mbak Tatin piye iki nadane munyuk terus ono sasat kewan apa ono pengen apa? Perawan. Rasa perawan liane, wes tau. Pengen kowe. Aku ya. Pengen kowe saiki sa. Tenane. Oh, wis duwe bojo anak. Pengen praon. Ono terus. Ono. Terus. Bandulane. Ono. Pengen jajan cekak era kuciwa. Katok apa? Cah cilik. Muda-mudi. Sing tilas bet Santino Minggu ayo tit apa kem dolan gembira loka wes ah yo su yo su kok nyetel tip ora yo kok nyetel tip kok yo. Manuhun Mas Solikin Mbak Tatin wes dipinangkani saka FC Gembira Luka. Njaluk gayeng nyetel YouTube wae sing biyen wis tawono to. Iki wes dipinangkani ya. Iki terus ana meneh panjaluk apa nyuwunan? Ya kuwi ini dari Pak UR. Wah, ini penting. Ini donatur utama ya. Dari Pak UR udah kirim duit kemarin 1 juta, sekarang 1 juta. Tolong kadung tresno Mbak Tatin. Mbak Orisa Kayung Yun, bisa orang Mbak Orisa Kayung Yun? Bisa ya? Oke. Siap Pak, you are, biar gak ngantuk ya Mbak? Oh iya, siap.
baru perjalanan ke Jakarta, nggih, nanti dipinangkani. Berarti iki digayengke wae sisan ya ojo ding. Bocah gunung dulu aja kita pinangkani yang masih lembut-lembut bocah gunung. Tak bawani, tak tembangke dhewe. Di bawani, bawani rai, bawani, bawani. Pangkul. Ora lilo jroning rasa. Rasa sengsem nadyan tan handar beni. Citra sambat kumutuka tamu upama sok kasembetan sumanding uripnya tembangke dhewe bocah gunung. Ki mono panyuwunan barang dinggo Mbak Wahyu, siap-siap Mbak Wahyu ular gampang. Ben siap-siap ngene iki, ngene kan sindene dok buka-buka. Oh, siap-siap. Ya, iki coba ya. Nadyan aku bocah gunung. Duh banget tuh. Kadek nganggo bingung yen to pancen tresno aku pancen isi hati
Minangkani ya, Tro. Wis dipinangkani bocah gunung, awake dhewe sing wis minangkani. Saiki jatahe sapa, Tro? Saiki jatahe Mbak Oriza. Iya. Yeah. Mbak Oriza dulu berdiri karena ini Pak Yuar meminta lagu Kayuyun. Sak bawane ya, Mbak. Disupport yo Ben Gayeng. Sembanwon sampun mriki nggih sampun rawuh mriki. Wah iki sajane mumet mergane sindane carane mung pak. Apa? Ya iki do protes. Kok kenapa kok sindane mung papat? Mergane napa to, Mbak? Hah? Mergane napa? Masalahe sindane do meteng to. Baru matang yo melahirkan. Nah, to. Terus dadi sindane awake mung kari piro, Mbak? 7 6 itu. Ah, kuwi di apa jenenge digilir-digilir. Dilalah iki yo jenenge barbodo iki mesti akeh job. Nggih. Ana sing ngewangi apa mayang apa cah cilik ana mayang dalang cilik. Nggih, dalang cilik terus di kudu nganu buprasrana. Oh. Terus ana meneh sapa? Agnes. Agnes. Bulan depan iso nyinden meneh, alhamdulillah. Tambah siji ya, Mbak. Heeh. Mbak Ika yo ana job dilalae. Ning ora apa-apa, papat piye carane gayeng ya, Mbak? Kudu gayeng, Mbak. Yo nek kurang gayeng tak ngadeg wae, tak melu nyinden. Nggih, nyuwun pangapunten katur grup PEOA. Dene sindene namung sekawan ning nggih piye carane iso tetep regeng. Monggo Mbak Kayung Yun dibawani lajeng bawane napa nggih, Mbak? Derek bebas. Bebas nggih. Nggih. Mas Morondana nggih, Pak. Di dueti penak ya, Mbak. Karo Pak Gatno, Pak Gatno. Nggih, iya. Pak Gatno. Lho, Bu. Di menang mboten? Maju, maju. Ayo Gatno, lur. Ayo Pak Gatno. Luput pisan. Kena Piye nek suarane Pak Katop ya? Jos tenan. Jos banget ya? Merake kesem-sem aku. Mates ngono ya. Kira-kira saiki aku arep oper mic. Ya, oper mic. Haper. Bimo Aris. Mbok kon maju mbak nek Bimo, Mbak. Hah? Kon maju. Joget karo aku. Ya tenan gelem. Oh, gelem aku. Bimo maju. Oh. Engko duet. Duet. Iki kesempatan lho. Kesempatan untuk up. Aku ngerti, gue mbak aneh mau neng kotaan, atau neng kamar, pokoknya kamar mah
Ning kamar mandi ana sing delok. Nek ning kene ana agak sing delok. Ayo ngadeg yo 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 keplok yo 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 keplok yo. Mas yo. Ayo yo yo yo. Ayo yo cek cek cek. Cek, cek ngadeg maju. Maju ben do ngerti. Maju bi. Ben do ngerti. Tak kenalke ning wong-wong. Iki iki dalang. Nah, iki Mas Bimo Aris. Nah, menika nggih dalang. Bapakipun nggih dalang. Tak jajar brondong. Brondong, brondong. Wes duwe yang urung sidane Bim. Bim, waduh. Mbak, rong iso move on niki. Rong iso move on. Padahal wes sing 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 kono ditinggal rapi yo. Nek ning arepku piye Bim? Edum. Edum. Iki kan apa iki Mbak Dalang? Loh, di duet iki. Sing arum ngalah kudu dikalahke lho Pak Katno, piye carane? Yen gampang. Yen gampang luwe. Gampang. Kok caket mriki to Kang Mas? Jomblo iki wagu ya tetepan. Wagu to. Gergi ya. Gergi ya. Ayo. Apa bar wis sudah? Sampun. Oh, syukur-syukur wis SSN berarti. Sarjana seni. Mboten. Napa? Sana sini nongkrong. Tumpakane apa saiki? Tak tawake mbok menawa ana sing do pengen. Tumpakanmu apa? Tumpakan apa iki? Loh. Nek wong lanang sing didoleki tumpakane. Apa mobil, apa mobil iki mobil apa merke ngono. Apa motor? Gak aku tak nunut ya Bim. Gak Bim. Apa Bim? Tumpakanmu apa? Jalan iki. Apa? Manut. Wah, jan. Vespa. Oh, Vespa. Jan cah romantis wae cah senja berarti. Hah? Cah senja. Ora yo. Aku nek sore turu ya. Oh iya. Ya, lanjut yuk. Yen angel. Yen angel. Yen angel. Angel tenan yo. Angel to Bim. Angel banget. Bingung aku ning arep arep ngopo iki. Angel ka. Langkung. Yo, Mbak Orisa yo. Mic-nya di rasa dicekel, dicolke engko joget bari iki. Mbok piye caramu yo. Tan kena ati. Aku tak bisa mengerakkan.
Aku terus ngelak. Wes mundur. Elek, elek, elek. Sampun, Mbak. Nggih, sembahan Mbak Riza. Sembahan Mas Bimo, nggih. Iwo sampun dipinangkani. Wes dipinangkani ya, Trung. Iki mau Kayung Yun. Nah, terus iki sadurunge Mbak Tatin iki minangkani sik apa panyuwunan saka saking niki nyuwun Mbak Wahyu. Selamat malam. Saya purnama anggota POA minta gending jineman ular kambang Bu Wahyu sawer 1 juta siap. Buat ngopi-ngopi sembah nuwun. Wah iki. Men. Om. 1 juta iki Mbak Wahyu karo gender. Oh iya. Pripun Mbak Wahyu? Siap ular kambang. Oke, sembah nuwun iki kita pinangkani, kita pelayonkan dulu yuk. Dalu Bu Wahyu. Sedalu nggih. Menika wonten panyuwunan saking Bapak Purnama nggih. Nyuwun ular kambang niki dipinangkani nggih. Nggih, Mbak. Siap. Siap ta, Bu? Dasare nggih. Iki Bu Wahyu iki ya wis ayu. Anake telu ya pinter kabeh. Dasare ibune ya guru. Wah. Elok ya iki. Ben iso menginspirasi para wanita-wanita yang ada di rumah bahwa seperti Bu Wahyu ini wah, bisa gender, bisa nembang, bisa jadi guru, bisa jadi ibu seperti Kartini. Monggo Bu Wahyu, kasih mangga akan.
nganggo mandek, nganggo mandek.